Ya. Ya rupane kaya sunduk mentol. Ayo, foto sih. Aw. Foto sih. Aja ganggu. Masa dikira foto karo bakul teh. Iya, iya. Ya, ya. Pane kaya anake bakul sempol mau lagi. Ya, wis. Makasih Baris. Muga-muga panjang umur ya, Le. Wah, ayo omahe dhek isine nek ora puturne Mbak Nikan karo Badar sini wis loro tok. Nggih kalih setunggal. Sapa? Cakepan. Notasi tok isine omahe niku. Ya, yo lintang asmara. Ayo. Ayo, Dek. Terus Mbak Nikan melawan iblis. Ayo. Woi. Nggih. Demit. Ayo Mananda. Siang pantoro ratri mung eleng mani ing ati setiaku bisa anduweni sangga ayu sulaki Rasa kangen hang limputi lintangan saksi-saksi mugayane datan balen jani janji sampeyan nanti sampeyan nanti Ayu tresna mungkin Arya sutradroning batinku Wabat kesantep marasa timu tresnaku tulus jroning kalbu senadyan karo banyu rabaknya serno sanadyan nyoba antar Ciblonnya Mas Andi. tresna rapi hati bisa ayo Mananda ayo dek salemu esek Siang pantoro ratri mung eleng manis sing ati setiaku iso ati marang sang ya sulaki rasa kangen hang limputi lintangan tadi saksi asai oh bayane datan dan linjani janji sampai yang